Siang iki ngenteni Mas Pras sampai jam piro ya iki ya? Iki wis jam piro? Hati-hati, Dok. Iya. Lebih le, jam 9 lebih le, saya tak delok. Katanya jam 9. Saya tak deloke. Perapat. Iya le bener, jam 9 lebih ya. Oh iya. Apa lebih 20? Menit. Iya, jam 9 lebih 20. Ngenteni Mas Pras pemirsa. Mau beli tempe mentah sesuk dinggo acara. Intan. Acara Intan lho. Le, kotor kuwi engko sone kono. Kotor le. Sepedam gak mbok komposisan. Nek tak ewangi ngompone. Gak usah. Punya Yaya mah wis bar dikompo pemirsa, kempos sih lho, kempot tenanan. Tempat bos. Heeh. Pedus kau. Nek ngerem rek lucu carane piye kuwi? Nek ngerem tak jeruak ngono. Hati-hati, Dok. Biyen Mbak Intan punya sepeda lipat tapi coklek le. Celek langsung tengah kuwi coklek, warnane hitam. Warnanya hitam. Heeh. Zaman dahulu Dicoklat apa? Mbak Intan dhewe ya, tinggo ngetrek-ngetrek coklek, kelek ngono. Iya betul, terus tengah le, anu Dok, coklek tengah warnane hitam. Iya, lah iya kuwi pas sembungane iku lho. Ngene mending. Aja mbok praktekno. Aja nek coklek engko. Dai gak gampang coklat iki. Iki wawet yo, Duk ya. Api. Api. Pasang babi. Mas Al datang. Ndi? Oh, Mas Al datang kan dijemput. Oh, dijemput Dek Salwa. Kuwi mang wis ning jero omah. Iya wis nang dolan rono sik aku tak nyegat. Engko masuk ning kontene. Pawa, Repa Salwa. Al Abi, jadi tak kira sapa dadak Mas Al datang. Aku goleki Mas Pras lho, Nduk, rong datang-datang. Kuwi mang Mas Al dipapak Mbak anu Dik Salwa? Heeh, ki mang marani Mama. Marani Mama. Suruh merah, sirih merah. Wes ketemu Al, wes ayem. Oh, cek anu, cek lemai, cek anu, cek basah. Kalau iya Mas Pras bene. Tanaman apa iki? Godhong pandan. Iki nek ditandur ning apa ya? Selokan ngono lho pemirsa. Walah ki jios segede-gede. Tampahe aja lali disiapno. Sing hijau putih ya. Wes gak anu, Nduk, sok diganti. Ganti kabeh, Nduk. Sekirane ora anu diganti kabeh. Ngenteni anu longgare wektune Makjah nek pas nyantai dadi engko Makjah yo ganti lemah aja. Engko ibu sing anu ndremimil ambek ngewangi ngono. Ayo kabene kik Mas Pras. Bu, iya wis resiki kono kudu sapu. Nah. Jek ngenteni Mas Pras. Loh, bintang filmnya Pawang Ulo teko kalau pemirsa. Kok ngarit ya, Mamah Simi mbek Papa Wasito. Mamah Simi. Tanpa HP tanggo di lebokno ning dineh mau. Iki. Iya. Satu wae. Iya, wis gampang akeh enek loro meneh. Ya Allah, Nduk. Aku gak iso menjangkaumu. Iki lho, maksudnya ki nek bandunan ki rondok ngene lho. Sing apik anduk nek bandunan. Ngene. Kenapa ya pemirsa? Rambutnya ki koyo Mak Sioyu ki lho, Mas iso jeprik-jeprik. Piye Lek? Piye Mas? Gak genap. Gak genep, terus B26. ditambahi cilik gak apa-apa, Mas? Iya gak apa-apa. Halo Mas Simi. Enggak itu bener. Ijek akeh. Uman. Mbah Mo. Oh. Mbah Mo. Kalau mriki Mas Pras. Terus nama apa itu? Anu Mak, nggo sesuk anu Intan. Intan. Amit ya. Cekeli Dok Tan. Mak Tan, cekel Tan. Takone keli. Wis ditata sih. Lagi mantuk kok kantor Mama. Iya. Karo Papa Wasito. Entuk apa Mang Bayung Apa Mak mang godhong-godhongan?
Pakan bi. Suwun Mas Pras nggih. Nggih, sama-sama. Iki lho mak sing golekno ki, Mang. Budi, Mas Pras wis tekan gone Sinta. Lah golekno lah wong kok nggo rene. Lah aku pendang ning cepu, Mak, pengen golek kerdus. Apa ndang pesen roti. Lho, piye leh toltil? Kene lho, Dok, Tan Toto kene lho, Dok. Anu, Mak, tak kok ning tampah, Mak, tampahe ning jero. Sayo. Iki 1000-an, Mak. Heeh, 1000-an. Iki sandalku teles iki. Teles gak apa-apa, telese banyu ae kok. Aku aja. Ndang. Oh iya ki segede-gede Dok ngene lho, Dok. Aduh kelek. Lah piye lah? Mah sudah kabeh. Ya wis Ndang. Oh, Mak Simi masak napa, Mak? Masak napa? Nggih. Oh, ajeng nampil tera. Oh, nyambil terima. Jos, Mak. Iki mang Mbah Yi muni ngene tan mbek Ibu. Yun, kapan-kapan suwun ya. Kapan-kapan aku masakno. Jangan waloh, ora usah buket-buket kayak kacang. Ora usah kayak panggang. Aku kok pengen apa tak gaduh. Nggih, Bu. Rambutnya nek ndok lho, rondok. Lho. Wis. Iya modelnya kayak MA Sioyu, rambutnya yang jegrek ngono ki ora iso. Nyeglak. Nyeglak iki jungane apa? Gak ngerti nyeglak. Jegrek kayak rambutmu ngono ku. Nyeglak. Piye to nduk mbok leh rono, mbok leh rene. Ki kok ki tampah 3, Nduk. Ibu ketok jek duwe 2 apa 3 tampah ngono lho. Cek sedeng iki kok sak. Heeh. Ditumpuk-tumpuk ora apa-apa. Nah, terus golek kerdus lah ngene sok di nganu mama. Ngene lho nduk aja mbok anu neh. Lah iki lho dirotokan seperti ini. Ora ngono, sik. Salah neh pemirsa. Ngene lho. Benjang mateng. Padha. Ditata sing rata. Heeh. Terus ngene. Tak jukokno tampah neh ya. Ya. Ndi? Engko no tak jukokno tampah. Isek. Heeh. Tak jukokno tampah. Enggak ada yang cepu nang notoni kerdus. Iya, tempene gede-gede ku 1000-an. Tak kondi ya tampahku di ini. Oh, lagi lah pemirsa. Di sini adalah tempat perkumpulan tampah-tampah ya. Enek gribek barang. Nah, kayak iya lho. Nek telu toh jekan. Boleh nduk wangine, Nduk. Hari ini Intan mau tak ajak belanja tumbas kerdus sama sekalian pesen roti. Mbak Indah engko pulang kok. Engko. Mbok aku sesuk kon marani Repa yo karo Intan kon jemput aku karo Kinara. Lah kena apa nduk gak rene mbek Sri Wikutil. Sri Wikutil anu Bu, insyaallah besok pagi tuh libur. Tanggal 22 kuwi prei. Ngono lho nduk ceritane. Dadi ya biasanya anggere sampai menjelang hari apa, Duk? Tak kira mama kok. Menjelang hari bayaran kan prei ya, Nduk. Grup cowok mbek grup cewek kan nek tanggal kuwi kan biasanya encen yo prei to, Duk. Pokoknya kok garing pokok garing. Iya, Duk. Kan gue mesin cuci terus. Sebenarnya ngono ya. Iya. Apik kuwi kok. Jos. Tan, zaman biyen ibu kan beli spray kuwi kan dhewean ora nek blungsunge ya, Nduk. Aja mbok guyu ta. Tapi saikine wis duwe kanca. Iki lho, tak uduhno. Tak takno saya ya iki. Ya. Wis duwe kanca kok saiki kok. Lah iki lho, Duk.
Lho iki wis duwe kanca, nek iki polosan. Sing iki yo dhewean pemirsa ra ndek kanca. Wes ayo, tak wangi nduk ben cepet. Mesti diwangi Bu ben cepet. Engko selak panas. Iki lho iki ben iki nae Bu ben ning jopo mbane. Heeh. Celananan ya, Duk ya. Mak lambine Ibu wis mbok ana-ana sisan. Nek tak wangi ben cepet. Iya, Yaya Yoyo juga ono kabeh. Apa nek Salwa ya? Yaya, Yoyo, Repa ya. Repa, Salwa. Wes ki sapa ki? Lah Mama Susi? Mama Susi. Beda-beda tan. Lu anak sing ngene iki tan. Ya kuwi Mama Susi wis senengane. Ibu balik no. Lho, sapa sing balekno? Sik tau karyane macem-macem anak sing rasa. Wih, iki enak tan coklatan. Iki Nggih coklat. oh, Yuni bener. Nek ngene tan, iki tak coba iki tan. Ibu penjajal gorene kabeh. Ibu penjajal kabeh, tak jajali kabeh. Iya, Mbak. Yaya Yoyo, Repa, Salwa, Intene. Bunda. Iki Ibu. Ya. Iya, Mbak, tak jajali kabeh, Mbak. Bunda ya golekno Bunda golekno. Bunda sing ndi? Terserah. Iki Bunda. Iya wes. Manis. Sing sisir niki, Mbak. Lah iki senengane Mbah Yi iki ya. Senengane Mbah Yi. Mbak Susi sik jajal kabeh kok. Itu Blackpink sama Messi. Wah, ya jajal, Mbak. Nek. Mbak Susi Boleh. wes. Wes, sik. Iki sing belum iki jajal kan dari jajal. Mencoba kok mereknya iki jenenge padha karo Ibu. Iki sing apa ya, Mbak ya? Nyoba ya. Nah, Dah. kabeh. Sing iki belum lho, Nduk. Wes, udah. Nduk. Sampun, Mbak. Iki sing kaya enek misise mau misis apa? Sosis mau? Intan? Indah. Ya. Pesen rotinya teng mriki pemirsa teng ngene Yuni ya. Monggo sing badhe pesen-pesen untuk bancahan, untuk acara mantenan, sunatan dan lain-lain. Loh. Iki ada nomor HP-ne nggih Mbak nggih, wis langsung ke sini saja. Pelayanannya Mbak sangat ramah sekali loh pemirsa. Pokoknya tidak diragukan lagi, di sini tempatnya nggih higienis, bersih. Intane langsung dicoba kabeh iki. Kok mbok review tan? Jadi tambah berapa tadi wis pesen rotine. Hadap sini tan, Intan. Macam-macam pemirsa rotine nggih. Ini sing pesen loh. Udah bosen banyak sekali. Besok diambil jam kalih Mbak nggih. Gede malah. Mbak ingkang ageng ngeten iki pinten, Mbak? Oh, 12.000 nggih. Oh, 3 rasa. Bas kardus. Tuku dua atau satu ya? Satu saja. Mas. Iya, kuwi pedes ah, Dok. Enggak, iya. Walah citakan-citakan lengkap tan, walah apike tan. Loyang-loyang nek teng golek sing kotak-kotak, katok-katok enek kuabe yo ning kene yo. Walah, iki sing ada saus. Iki bukene aku kok. Aku gawakno lha ibu nggawa iki lho, ibu yo nggawa iki. Terus diitung mbake kan lho karduse, entan mbek apa nih? Saus sampai apa nih? Tempe. Terus diitung mbake kan. Kalau mbake di sana diitung kan. Ayo. Ya, mbek apa nih tan? Tak delok catetane mang macah apa ya sing ditumbas. Sek tan Intan antri lho ya, Intan belum lho. Iya. Tak delok catetane tan. Delok catetane sik apa ya? Minyak.
minyak, beras. Gowone anu kan sesuk ae kan. Gowone tolang-tolang go beras barang. Itu dicukup mbak. Iya ditata lagi sama Mak Ja. Iya Mak. Oh kene ngono. Rotine tadi mana, Nduk? Mak Ja dibagi ya. Walah mak aku wis mbayangno. Ya sesuk dipethiki lombok ijo dikecap Mak. Walah Mak Ja sip. Terus kan wong-wong kan kebanyakan padha gawe mie biasa yo. Aku pengen mie miso apa Mak mie bijak. Terus dikecap Mak. Waduh Mak, piuh Mak Ja. Aku wis mbayangne. Besok tanggal 22. Mbak Indah ki mang anu Bu, sesuk Sriwi Kutil prei Bu. Tre waya yo Bu. Waya prei ya. Halo guys. Lawangnya dibuka, Nduk. Enak lah, alhamdulillah. Iya. Oh, air mana? Wih, garing kabeh kumbane. Aja jemput tadi sik ben aku wae. Iya. Ndang Mam, ndang sacet, ndang Mak Ja dibagi rotine. Cek suwi ya Nduk Mame. Aku sik. Ben gak diyak-yak tikus, Mak. Ya kok ditutupi dadi kena ndek ditutup. Tutup kain, Mak. Ya, enggak apa-apa. Sik tak golekne, Mak. Ben ora kanyepen ngono, Mak. Oh, iki Mak Jamet. Oh, nggih, Met Amet, Mak. Amet, Mak Ja. Mas Al. Tak cukuke rotine. Dibagi-bagi nek Bunda Dewi. Tips dan trik untuk membuat tempe supaya cepat mateng. Dia dicelimuti saja biar cepat mateng. Nek ora diselimuti dene kan kanyepen pemirsa. Jerintan ya kanyepen. Nek mangani lungguh to, Nduk, aja ngadeg. Wes aku kok ya lupa ndek mengutak apa ya bawah niku lho Mak, bawah kerdus. Beda ya Mak ya? Enak ngono lho Mbak, ngene iki. Mak Ja. Nek tukune sesuk mateng malah iki penak. Tapi kan engko wedi anu ya Mbak. Iya Mak, wis gak apa-apa sesuk mateng. Masa ayo gak wah iki renorno. Wah, ngono pemirsa kuwi ditutupi ya. Mak Ja. Jadi tumpuk-tumpuk kok ndek burek piye? Iya, burek. Kuwi mang aku mbek Intan nih, Mak. Wes dageke rotine ambilin. Kuwi kok Mas Al kabeh ya dibagi ya. Walah, makme selesai Mak Ja. Mak, seger ya. Lah nggih banter. Mama ikut Mak. Enggak, aku wis warek kok. Oh iya sampean bermasak ya Mak yo. Tapi gak anu. Sawah. Sawah mau lek mo malah. Mbah Mo. Mbah sapa ya pokoke 6. Bawa sini rotine, Dok. Itu Mbah Wo. Mbah Wo dongkol. Mbah Wo. Oh, nek Mbah Wo dongkol barang. Aku baca Mbah Wo ki mah terus dibunteli sithik-sithik dibunno kok Mbak Nurul, Mbak Nur, jenengan Mbak Dewi wis. Iya. Ya. Iki roti, Dok. Mbak sini, Tun. Sini, Dok. Ya, kan nanti nitip. Kamu dek makan yang mentah dong. Beta godok. Iya, berarti godok. Juga rotine, Dok, Tan. Walah, ini Mak. Ayo Mak bawa ke sana, Mak. Ayo, Mak. Yuk dibagi, Mak. Sini loh, Mak. Iya, nih meja situ aja. Buka biak ya, Mak. Alah. Iya, Mak. Ya. Yoyo. Al, sik Mak. Dek Susi ki piro leh? Yaya, Yoyo, Al, Repa. Iki Salwa. Sing cacah iki yo. Iki Salwa. Ya, sik. Iki Sela. Iki Mama Ja. Iki sing Intan. Iya, iki lho. Iki.
Piro ya, Mak ya? 3.000, Mak. Iya. Ya wis pasti Mama Dewi Mas Susi. Aku kemarin tadi tuku sing kene mruwenuk Mak sing ambek ning kene gak enek, Mak. Modelnya kayak roti O tapi metuntung jerone enek ikune, Mak. Ya besok kita lihat ya. Ono dek. Iya sama-sama, Mak. Wis pas. Ini iki kelompoke Dek Susi ya. Terus iki Intan ini kan. Tadi kan pilihannya Intan ini toh. Ini sama ini. Iki Mama Susi. Kena ya yo kabeh ngono. Wis dah nganterin ke sana. Aku makasih ya, Kak. Iya sama-sama aku ya makasih ya Mak Ja. Nanti malam kita berjumpa lagi ya. Santai. Iya, aku kebengi anu Mak rapat BPD. Kok usah nganggo ngisoran. Lah terus? Lah kan nganggo mika toh. Iya. Prokes segone kan dicetak. Oh iya Mak Ja bener gak usah Mak kan nganggo mika Mak. Lah opo nganggo? Oh iya. Tangan nanti ya. Di Mak nanti. Iya Mak, wes anteran ke. Iya makasih Mak. Anterna kono Dak. Ki peluke. Oh, ki lho. Nah, iki. Oh, Bunda Mama wes pas iki. Iki Bu siji, Bu iki. Ya. Nah, wes. Semua lo ya kebagian lo ya. Ya, kacar iki. Kacar Mbak Wi. Mbak We, Iki Mbak Wi wes, wes semua. siapa jenenge? Lah iki. Wes kabeh wes diitung no. Iku aku kuwi. Oh, Intan. Wes pas dok iki buke 1. Nah, demikian ya pemirsa cerita hari ini. Mbak Sis belum boleh, Dok, tepung terigu banyak. Ya doa terbaik ya untuk jenengan semua. Semoga yang sakit dan paringnya sembuh. Untuk pejuang garis 2, semoga segera diberikan momongan yang salih-salihah ya pemirsa untuk berkat sawah. Mau tak buka engko ya. Berkat sawah. Doa terbaik untuk jenengan semua. Kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.